Oh iya. Baturan dolan tak jak jajan ning Raminten. Iya. Lagi. Mau tak jak ning ndi mau? Ning Candi Plaosan. Terus saiki ning rumah makan Raminten. Ini Pak Amsyah. Sudah Pak nembe digolek ing kon. Oke. Ya. Ki anakku kembar iki sebarisi sampeyan sekolah Irangga. Kaya ra kembar dapet anakku kembar ning lanang wedok. Ki arma mau paling golek. Arma mau paling golek, he. Oke ya, sore iki. Wong pitu wis cepak ke nggone buru kaya. Nanti Mbak Titi salimin lagi neng Ramin. Ya nong batik barang lo. Iya. Iya. Oke. Oke. Ya pengobong menyan suasana neneng jero rumah makan Raminten. Ya mau mbak teh. Nah, ini Pak Salimin ngaruh buru kaya sak keluarga. Ya, monggo monggo. Ya. Nah, saya nunggu anu apa pestelan ini. Jajan es rampung ingin tadi gini. Hahaha.